Daripada yang lain. Lah, maka ini saya ambilkan lagu Plong nika kersanipun Plong penggalipun Pak Trisakti Warga. Anggenipun ngawontenaken tasakuran dalu nika, Mas. Nggih. Saderengipun kula geguyonan lan gegojekan kalian panjenengan ingkang utami ngaturaken minal aidin wa faizin, mohon maaf lahir batin. Insyaallah pinanggihan dalu nika dipun sekseni kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet keikhlasan kula lan keluarga masyarakat Pak Tris sedayanipun insyaallah pinanggih wonten ing fitrah bulanipun. Amin. Niki Mas, niki. Mula nggih mboten kok dangu-dangu anggenipun kula matur Mas. Nggih. Sebab kula kali Pak Trisno kaya anak dhewe. Nggih. Jer kepengker nika sak bibaripun Covid Mas. Kula nggih dipun undang wonten dalem mriki. Timbali niki. Wah iki malah ada agenda lagi kok, Mas. Apa nggih, Mas? Lho piye to? Mas Ardi iki lak wis kagungan judul calon Magetan. Amin. Mau yo wis panjenengane Pak Tris dawuh. Lho, Pak Tris. Heeh, dawuh dhewe. Ngendikan pripun? Sok nek putrane utawa Mas Ardi iki lelenggan wonten kapal kepabon. Heeh, dawuh-dawuhan. Wayangan. Gelar melih. Nggih. Pak Tris. Nggih. Saestu. Tapi dalam dagelan itu konjenengan kalian kula apa mboten niku sih. Lho, niku mboten sahangel-angel, Mas. Pripun? Resepe siji. Apa? Nek pun beli niki wayangan, sok nek kepengin diundang melih, aja diundakne. Oh ngoten. Regane nek iso didukne. Nggih. Lah perlu dipanjeni Panjenengan sik. Jadi pendak golek liyane. Panjenengan Pak Trisno bijaksana, Mas. Nggih. Lho, kok terus sedekahipun luar biasa. Merangkak dari orang ini kan suksesnya merangkak dari bawah. Tidak nyepelekne karo sepodo. Mergo tau ngrasane rekoso. Amin. Natanipun terbukti to, Mas. Ngeten iki Pak Tris nika umpami dipun gegem wujudipun arta, wujude dhuwit niku pun pirang puluh yuta. Nggih. Ning natanipun disedekahke ngeten iki niat kajatipun berbagi kebahagiaan dan berbagi kebaikan. Sapa sing gelem gawe senenge wong liya, insyaallah cingatet menawa dadi ganjaran. Lah niku kula maklum sedekahun. Wah. Napa niku? Mungkin kula WA. Ya saiki. Sampeyan ngomong to, Mas. Oh, betul sak niki ben ngeten niki. Niki nek omong pisan mari dosa. Wong Mas kritik le matur le omong kan sampeyan komen meneng. Wis ditandani. Tentang Mas Trisno Ibu Yunarsih bareng iki piye? Arep bar ngerti wong kepleset niki wae lho, Pak. Napa? Tenggene bakul niki sebelah ten wong kepleset niki ya meneng ae kok. Ya meneng ae wong sing kepleset aku kok. Tak kira ki nek Sampeyan ganti ning endi? Lho, Pak. Wong anu Ning omah. tenggalme Pak Marlan. nggih. Karo Bu Mariati. Nggih. Bayu kan kisinan. Saya apa? Aku semacak kan. Nggih. Aku nak ini. Iya. Ya aku ning jeding. Lho, Lah tak buka Bu Mariati kok pas bodok. sampean ki yo ngono kok. Yo ndak tatap tok terus balik. Ngerti kan ngono. Ngono ki kudune bablas lho. Lah kok meneng. Ngaturke panuwun. Kyai sak menten kathahipun niku nderek bombong nderek marem. Bandung, Pak Pak Tris. Pak Sutrisno. Pak Sutrisno Dari kali. dia nanti ditimbang. Nanti tapi pun dangu kula dadi kali Pak Sutrisno kali Bunyu Kusmawardani menika. Bunyu Narsi. Kusmawardani ketok. Bunyu Narsi. Bunyu Narsi kok sok Kusmawardani. Bunyu Narsi, nuwun. Kula niku nyelake ing panuwun, Pak. Pripun? Jadi Pak Sutrisno menika kalih kula ya sinten sewu wis ora adoh
paribasan kayak bapak karo anak. Alhamdulillah. Niki alhamdulillah juga syukur. Jadi ini sudah menjadi keluarga besar antara Pak Sutrisno kali kula. Iki nun sewu Pak Sutrisno. Jadi Pak Sutrisno ngeten iki, Pak. Loh, Pak Sutrisno ki putra-putrane dari keluarga TNI Polri. Ya iki nun sewu, kaya Pak Sutrisno ki nun sewu. Iki sing bisa darani nduduhne anak-anake. Nggih, kesuksesannya. Padahal nun sewu. Anak kula niku walaupun dadi niku yo bosan kula duduh-duduh lho. Kebanggaan lho Le. Wong niku padha karo tuku HP. Nggih. Tuku HP ki fungsionalnya dengan apa yang menjadi kebutuhan itu perbedaannya banyak, Pak. Kebutuhannya HP ki hanya 15%, tapi non sewu. Iya. Beban moral non sewu paling bahasa duduh nih, kuwi 85%. Oh. Saiki akeh wong tuku iPad terus iPhone ini goblok lho. iPad iki sing layare iPhone. iPhone sing anyar cilik. Padahal nek gunane mek WA karo telepon. Kuwi mek hanya 10%. Nek pamere 90%. Ya ora? Ya bener kok yo larang. Lho iya, sing diduduhne kan pamere, duduh fungsine. Betul. Iki non sewu. Ki omongan. Kondene kaya Pak Krisno. Kaya Pak Krisno ya ngono kuwi. Ribet, Mas. Kayake kita ngibur. Nek sing duduhne anak-anake pangkat, Pak. Lambemu ya. Iki pancen niate Pak Sutrisno iki Gini lho, Mas. Mergo biyen nang Saya kali. Oh piye? Syukuran ki sing piye? Wong syukur ki sing piye? Yang sudah diberi kenikmatan. Syukur itu bersyukur mengarsane Gusti Allah, apa yang menjadi niatnya sudah terkabul. Nah, kuwi salah, Pak. Loh, bocah iki jane kene. Dia iki ngene agama. Oke, tahu. Awake dhewe iki Oke. melanggar masjid. Syukur ki piye? Yo mau mensyukuri nikmate Sing wis kesehatan. sing wis paling lho. Heeh. Nah, kuwi salah, Pak. Tak duduhi sampean. Kok bocah iki piye? Masih Sampeyan ki ilmune kurang jero. Loh, Lah ki pendidikane pepet S1 itu. S1 non sewu. Pendidikan latar belakang pendidikan itu boleh tinggi, tapi SDM IQ itu non sewu. Itu bisa dipertaruhkan. Ya ora. Aku Loh iya. loh, saya tak urus ya Mas, bener, Mas. Bersyukur kok iso Bersyukur tak mau Pak. sesuatu yang sudah kita terima itu kita syukuri. Loh, kuwi berarti sampean ki nek nampa mbok syukuri, ning ora mbok tampa kowe mbok ketuni. Lah lek ngono nek manut sampean syukuri apa? Syukur itu syukur itu bukan mensyukuri apa yang telah kita dapatkan, tapi kita harus mencari apa yang harus kita syukuri. Loh, Ora nutut sampean. enggak nutut. Kok ndak teko Ora lah. teko. ora teko wong kono panganane ngai suntung jati ya. Loh, Sampeyan iki beda. lho, rumah nanti iki, Pak. Syukur itu Bukan mensyukuri apa yang telah kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang harus kita syukuri. Mungkin murah. apa yang harus Mungkin murah. mencak. Setok. Mungkin murah. Aku ki yo mikir lho. Berarti sampean kita kurang jenius sampean. Kata-kata pancen yo gedingne. Loh, kurang geting nih. Umume iki ngono. Iki sastra. Sampean itu. Salah lu. Syukur itu bukan mensyukuri apa yang kita dapatkan. Kesini itu. Awak dhewe mensyukuri apa yang telah kita dapatkan. Kuwi nek dhewe nyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, diparingi kuwi disyukuri. Ning ora mbok paringi, ora diwehi karo Gusti Allah, iki mesti mbok itu. Ya ora. Mesti ngomong Gusti Allah ki ora adil, ya ora. Ayo. Tapi lek awak dhewe mencari apa yang harus kita syukuri. Iki paling bahasane awak dhewe sik duwe urip, sik duwe sehat, sik duwe iso mangan pecel enak, sik dhewe oleh mangan daging, sik dhewe oleh mangan santen, iku patut disyukuri sing ngono kuwi, Pak. Wong goleki sing Golek sing disyukuri. Ya ya Allah. Ya ora. iya iya. Ngono kok mentel-mentel. Ya wis ana ngene. Nek kayak sampean kalau Pak Sutrisno aku kuwi ndak trimo. Tapi anak dadi ora kapanene, Pak. Lah anak iki dadi Pak apa? Tris, Loh, anak iki loro-lorone, Pak. Dadi AL. Iya, ora wayangan ora syukuran. Masyaallah. Angkatan laut. Anggota ludruk. Lah. Somo AL Pak Sutris iki ora pamer lho. Ning Pak Sutris kuwi ya to. Apa kuwi syukur ning ngarsane Gusti duweni sedya. Ngene iki lho jenenge Nah, iki sing patut diaturi jempol ngene iki. Kaya Pak Sutrisno, ini mencari apa yang harus kita syukuri. Lah iya. Kaya Pak Sutrisno. panjenengan iki ya bangga no. Anak iso ngumpuli bapak. Jadi cita-citane wong tua, nek iso anak iki ngumpulno bapak. Oh, taruna ngungkuli bapak. Tarno ngumpuli wong tua. Aku golekno wong sing dikata-kata kuwi tak taruhane lambene. Loh, kok salah.
tetembungan Kuwi cita-citane wong tuwa lho. sing wis dirakit lho Mas. Kuwi tembunge wong kuno biyen. Taruna kudu bisa Ngungkuli wong tuwa. burung mesti Pak. Itu salah kata-kata kuwi. Bocah iki sampeyan sekolah Jawa apa ndak? Jawa. Iki kata-kata mutiara dari Tapi kata-kata kita bener. Sama tahu Pak Eko. Mulane jajar padahal ibu-ibu bapak-bapak ning omah lek iso ki taruna ngumpulana wong tuwa. Oke, saiki ada argumen. Ya, Taruna nguli wong tuwa. kita berbicara bahwasanya dunia itu paradok. Apa kuwi paradoks? Waduh. Ngene kok jadi dalang iki. paradok iki ndelok arek paradok kita Jawa. Karena mudah Dunia itu ada dua, Pak. Ono awan, ono bengi, ono api, ono Allah, ono isu, ono soal terbakar ngono lho. Saya kira awake dhewe ngomong taruna ngungkuli bapak. Oke, kita berbicara positif. Bapaknya dadi satpam. Muga-muga anaknya sok ben bisa ngungkuli bapaknya dadi polisi. Ya ora? Ya aku jenenge Cita-cita. Bapaknya baru pasangan dadi petani. Sok ben anaknya dadi pemborong taruna ngungkuli bapak. Ya senior Ada pertanian. masalah. Kita berbicara positif. Tapi kabeh iki donya ki nek positif nek negatif. Umpama bapake maling ngono kae. Sampe apa dono taruna nguli bapak. Lek bapak iki sedina iso maling TV papat. Kowe sok ben kudu bisa nguli bapak maling kulkas 8. Ya ora? Nguli bapak e. Dadi maling. Kuwi wong lanang, Pak. Saiki gak boleh wong wedok. Delal wong wedok iki nang ibu iki rondo nyambut dene dadi open BO. Apa kuwi? Open BO. Lah ya apa neh iki? Micek. micet ki nek tiba kae terus getian rada micet Kuwi sithik. micek. Micek ki nang jauh, bukan nakal. Oh, no. Masa arep nututi anake wedok, sok ben bisa ngungkuli ibu le. Yo, ibu sedina iso ngladeni wong lanang telu. Kowe sok ben kudu ngungkuli ibu ngladeni wong lanang 9. Apa ya ngono? Salah Pak. Tapi ya enek wong wedok ngadeni sedina 10 enek. Sopo? Lho kuwi brawos ngene iki. 10 tolu lho kuwi. Kuwi beda. Donga ki sing bener sanak. Saya berarti taruna ngumpuli bawa kata-kata Salah. Sing bener ki muga-muga anak bisa bekti lan migunani trupat menungso bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Wis kuwi cok. Alhamdulillah. Kulo. Ngono Pak kok. Tetembungan. Lu ora sampean. Ya ora. Iya ya su. Wong aku bingung rasane awakmu sembarang ngomong aku Lu ora. tapi bener kok ora mon. Bener. Lah nggih. Nek kata-kata bijak itu sudah ada sejak dulu. Sejak dulu tapi untuk zaman sekarang eranya sudah beda Pak Eko. Maksudnya Mas seplutukmu ngeten Pak Eko. Nek didik anak kanthi bener, sok iso-isane anak panjenengan ki dadi wong. Apa mau dadi kekek? Dadi wong ki tegese ningrat ngono lho. Saiki ngono jauh. Anake Pak Supri gitu. Putrane telu. Kamu dadi nopo? Angkatan darat, angkatan udara, Terus Bimo. iki prinsip hidup yang salah. Loh, piye ini ada bocah. Wong aja ditimbali rene iki. Aku sama bapak ki telepon-teleponan kok kali malah ki ora Iki mengko calone awakmu ora dibayar itu. Ora masalah, tapi saya berbicara realitas dan kehidupan. Iki nek ngomong sing apik Mas. Wong ki gawe tatanan. Loh, oke. Berbicaralah dan berbahasalah yang sesuai dengan keadaan yang benar. Loh, saya berbicara realitas. Coba jelaske. Kok ndak bener iki piye? Ya, jelaske. Aku ra melu-melu di sale. Wis iki tak gogo. Ngomong salah urusanmu dicuri. Saya ini sponsornya apa sabar. Ampun. Ngene, Pak. Wis sing ngesahi kok kae. Ojo ngene, aku kene ndak iso. Masalah ini, Pak. Pak Sutresno. Pak Sutresno itu manajemen dalam keluarga. Iki menurut saya loh. Iya. Ini prinsip hidup saya. Tak baleni Mas. Pak Sutresno iki putrane telu. Iki angkatan darat, angkatan udara dan Brimob. Kuwi kok salahne terus daftar Indonesia. Ngene. Anak yen iso. Terus kuwi aja dipinterne kabeh. Lho. Udah. Iki syuting YouTube sak nombane lambemu Iki tak bungok krungu lho iki kowe iki cepat. Mas Eko biyen iso lenggah dadi dalang mergoleh natah bapake. Sinden-sinden iso dadi sinau. Nek nata ibune diparingi ilmu dipinterke. Yoga-yoga isone apik nek nabuh yo
dipari ilmu karo guru-gurune. Lah kowe anak kok ora iso dipinterke ngopo? Kamu. Ini mumpung disoting, jadi ini akan menjadi edukasi dalam kehidupan manajemen rumah tangga. Wah, saiki bayar lho, omong sithik salah pirang lho kowe. Ora masalah. Iki tapi gagasan omongan. Lho, tahu tak gagas malah jlutruk nih. Seto, anak kok ada dipinterke iki to. Anak ki paling bahasane yen anakmu 3 utawa 4 utawa 5. Nggih. Kuwi oke kudu mbok goblokne siji. Aku gak setuju Pak ini. Pak Tris ini anak-anak koyo lho. Pak anak digobloki tujuannya itu apa? Ngene. Ini. Saya kakak ini tak culik kami tua lho kowe. Kuwi kok ora paham. Ayo jadi. Anak kita harus berpikir jangka panjang, jangan jangka pendek. Tembunge maca Long term karo short term. Kuwi bahasa akademik. oh, jangka panjang sama jangka pendek. Jangka panjang itu long term, jangka pendek itu short term. Lho, Pak, ngerti lah. Short term ki nek nggon kene iki pendowo ki nek sing jenenge short term. Kuwi sengkuni. Ini ya jadi jadi. Oh, iki serius ora biasa. Serius. Tak seterusnya aja nih Pak. Ini akan menjadi edukasi dalam manajemen kehidupan rumah tangga. Bosek kok digobloke piye tujuane? Jelasin. Anak iki kudu digoblokne siji. Mikir cedakno ben jelas. Anak iki kudu digoblokne siji. Mbok gobloke tujuane Karena kita berpikirnya long term, jangka panjang. jangka panjang. 30 tahun yang akan datang, 35 tahun yang akan datang, umur awake iki suatu wae Pak. Lek anake dhewe iki telu pinter kabeh. Contohnya kayak Pak Sutrisno, sitok tugas ning Jakarta, sitok tugas ning Sitok Ternate, Bandung karo Palangkaraya. Palangkaraya. Iki awake dhewe iki nang Pak Sutrisno iki sok ben. Nggih. Yen wis sepuh Nggih. ning omah. Paling biasanya orang tuh semakin tua itu fisik semakin berkurang. Menurun. Cukup maem ra sing cukup nih. Terus. Ya ora. Nggih, nggih. Bakso loro lek, bakso. Wis kebene baku lah. Kuping gagas Terus anu Anak krek pinter kabeh, sitok ning Bandung, sitok ning Palangkaraya, sitok ning Ternate. anakku Anakmu pakaran raya. Cocok yo sakran. Bumi pakaran raya. kan bakso kan pinter. heeh. Wes, Anak titik ya? Adane Pak Tisno, anak titik ya? anak iki. Anakmu udah pinter kabeh. Nggih. Ya toh? Nggih. Sitok tugas ning Jakarta. Nggih. Sitok ning Semarang. Betul. Sitok ning Surabaya. Nggih. Lah kowe sok ben iki 30 tahun iki umurmu 75 tahun. Alhamdulillah. Fisik berkurang, menjadi melaku tumuk-tumuk. Ya ora? Buyutan ning omah ora ana sapa-sapa. Lah kowe iki ning jeding, Tapi bojoku enek ya. ya wis tuwa. Wis repah mantep kembang ambel. Oh, bokake iki bos apik. Apa iso tembang apa pangkat nomor. Lah aku ning jeding, pas guyu, lek polesek, ora nek sing nuli bongkol. Mergo anakku ning luar Ya Ya ora? Nggih. Lho iya. Iki realita. Mergo pinter kabeh. Pinter kabeh ora ditunggu. Ora ditunggu wong anak-anake. Ya nek sampean Loh, lah anakku tak goblok siji, Pak. Jadi sampeyan aku wis tuwek mangan, lek aku mangan enek sing jupukne, ning jeding enek sing ngenterne, pengen apa enek sing nukokne. lho, mergo Enek sing goblok siji. Anakmu telu. Sing siji ning Jakarta. Sing siji ning Semarang. Terus sing goblok ning omah. Ndak pinter ning. Ora pinter nek ben kopenya aku. Lah, kamu kok wong goblok iki pikirane ngulah malih. Lah nek kowe tuwek terus ora dopeni, sugihmu ora umum, terus anakmu ning ngajak warisanmu tok dipek sugihe, terus piye jajar? Carane nek wong tuwek cerdas kok. Lah apa? Sak durunge mati, warisan didol kabeh. Adik kontrak. Iki capek kok iki. Yo ora kuwi. Bojomu kembang ambel. Mangsamu, aku terbaik kok. Wong jenenge anu wong ora bener. wong kuwi nek tembunge apik ya apik, tembunge ala ya ala. Jangan pikan. Iki sing diarani ngetekke ragat golek nikmat ben slamet donya akhirat. Mula ya kudu ngerti. Wong jenenge Pak Trisno, nuwun sewu, Pak. Bapak Sutrisno. Sutrisno tidak. Itu kan ada beberapa suku kata. Sutrisno. Ngono lho. Umpamane su. Su itu adalah sungguh-sungguh beliau untuk
mempunyai prinsip mencerdaskan anak-anaknya. Ya. Luwih alit nganti temakane ajeng dipun tasaken atus sakmenika lenggah wonten jajaran TNI Polri. Tuntas wis mateng wis tuntas. Ini lho. Niki Pak Tres. Tres wis pun mandake yang tegasipun bapak lo tidak membeda-bedakan anak siji, anak loro lan anak sing pungkasan. Tresnane tulus lahir tuwin batin. Iya. Niki Pak, nonton masa depan. Terbukti tiga anaknya dengan penataan konsep keluarga yang baik, akhirnya mendapatkan buah hasil yang membahagiakan. Kuwi lho maksud. Iki jenenge awake dhewe iki konsisten. Kowe mari idol tok. Jajal saiki lek Pak Sutresno wis dioncari iki Bu Yunarsi oncekno. Tak ucek. Lah Pak Sutresno Bapak lak wis tak artikan. Maksudku tak uncek asmane. Lah saiki ibu ngeuncekono. Ditonyo Pak Sutresno. Diuncek iki jerone Bu ucak Yunarsi apa ngono lho. Jerone Bu Sari usus. Kowe iki jan iki ndang cacek ngono lho. Kabeh iki nggih durasi. Ya. Sunase Nyu. Nyuki nyuwun. Nyuwun marang Gusti Kang Arya Joget Kalau nek nyu ya. Ya jangan ngono. Nyu ya apa ya? Nyu ki Lah ana iki lho nyu iki lho. Sing naik nyu. Nyu kae nyu. Aing to dirayu. Tanganmu pusing ya. Iki jenenge nyu. Nyu mriku nyuwun Pak Eko. Nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Pak Sutresno sak keluarga menika pinaringan gesang ingkang gemah ripah lojina kula kurang sambang pangan kowe kapan. Nyune tak kene. Nggih. Nar narimo Bu Yunarsi. Bu Sunarti ini kan narimo di blognya Pak Sutresno piro-piro baik tetap nerimo. Ini sebagai ibu rumah tangga yang hebat bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Iya. Bapak nih kan bapak, ibu itu pengabdiannya tetap menjadi babu. Paling pasal ya kembali terus. Si siap dan tanggap. Loh, Sadurunge bapak nyuwun ibu wis siap. Sadurunge anak nyuwun ibu wis siap. Jadi ibu ki paling basane selalu menyiapkan apa yang menjadi kebutuhan rumah tangga. prioritas utama. Prioritas utama. Loh, Pak, niki cerdas Pak. Loh. Kan, ngono. Lah bener-bener ngene iki demen nang. Loh. Ora nyanggah karo sing ngono Loh, iki. apa wae dadi donga Pak? Kula terus Apa dadi donga nek Mas Lon iki? Umpamane Kula Pak Sutresno dipun lenggaken wayangipun sisih kilen, undangan sisih wetan. Nyapa kok wayange sebabe ning kulon? mergo tengah dalan. Iki langgon paseman ngono lho. Emang ra cukup. Paseman kulon iki kepiye? Kulon ki tegese kulon. Nggih. Apa nggih? Kulon Ki sok tembung lumakwa kanthi alon-alonan. Oh. Tegese ana wong Jawa sing arani gliak-gliak waton kejandak, gemet-gemet waton slamet, sareh-sareh waton pikolan. Nah, Jerbasuki Mawa bela tuturi Handayani maju tak gentar membela yang bayar. Ini yang pembacar orang-orang Ngono lho, ngene iki wong Indonesia iki. Jawa ki hebate kaya. Awak iki bersyukur kaya ngono. Amin amin. Iki Iran Israel iki rasa turu lho. Ngopo? Ya perang. Aku iso delok wayang, iso hiburan. Amin, amin. Ya ora, Bahagia. bersyukur kaya ngene. Bahagiane awake dhewe. Malah pone dek iki Indonesia menang. Timnas yang menang. Alhamdulillah. Pasti wis ning kene iki. Enggak sih Mbah mungkin perlu Nggih Mas, awake dhewe Pak. Dipun. Bumbune Pak Sutris ingkang dipun suwun sing penting budaya agama selaras menjadi satu. Jadi niki enten edukasi dan tontonan ada tuntunan. Ngoten lho Pak. Kamu Apa neh? Nyapone. Apa neh? tanggapan lagi beliau ketika kumus ya. Wong yo panduan. Gondrong-gondrong. Mas Eko ki pangapunten tirakat Mas. Tidak kata panjenengan sing dipangan. Ora ngerti jawab. Kulo kaya poso seniman ki aja susah, Pak. Lho, Wong kaya aku lho. Kowe seniman masuk poso iki, malah sukses aku. masyaallah usahamu kok enek. Omsetku sedina ya 500.000, Pak. Wah, Masyaallah. lumayan. Saestu Pak, ngarep omahku saiki bakul
jajan iki. Jajan kolak roti apa tak delok. Hebat. Kalau sama. Kolaan ning ndi, Mas? Ora kula. Loh. Lah ki setoran kok. Ya ora. Loh, lah jajan sing bodol kae. Jam 3 duwe takjil wis tak dol wae. Wah, nek kene kajet iki ketan. Oh ya oke. Ya oke ya. Kesanipun ada Nggih. Bapak kasuwun tindak lanjuti. Nyamuk kok ndak iki. Loh, katitik ini bukti syukur beliau dan menjadi momentum yang bahagia. Momentum. Momentum ini. Aku sama momentum. Lah parahnya aku udah bojoku Mbak Anu. Oh nuri, kesanipun jaket nggih. Monggo Mas Tris. Cuma kemarin Ngene iki sampeyan kudune ya digandeng, ditata ben garwane iki ora kepleset, malah nuntus dhewe. ibu Malah nyeneng. Lho kula niki kok kowe pedul Pak kok. Mobil do beda-bedane pacarannya kan lawas. Anyar ki Mas. Lho ngalor ngidul digandeng mari basane nek dalan luyune dicekeli nduk ben aku kepleset piye. Lawas iki muga-muga kan dalan luyu dhewe-dhewe. Bang romo ngayahi sing untuk tinggal dagang. kowe iki main uripmu iki gumantung saka panjenengane Pak Sutrisno. Tapi lek salah ya tak omongi. Aku salah nek sing kagungan kersa iki nyapa mbok kaido ki ngopo? Ha nek sampean iki rumangsa duwe ati sing apik, mbok ibu den. Ya wis lho. Pak tahu yo tak gandeng lho. Tulungi lho. Pangapunten Pak Kris. Tadi menghadap ke Wetan mawon, Ibu Lah ditulungi kok piye ora ngrotis dhewe. contoh ini sampeyan ora. Karo siden ayu-ayu lali bojone. Kok ama itu ibu ini pianinya enggak sombong, bapak ya enggak sombong. Nyapa to nek iso mlampah piyambak dadak digandeng opo? Ya tapi disoting dan kita mesrani. Lah nek berarti kuwi pencitraan, ora saka niat kelebihan. Wong iki niki ora sombong tindak-tindak dhewe rumangsa. Ora kudu raket iku anu lho Mas. Kaya kowe ning ndi mbok gandeng, ning ndi mbok gandeng. Bojone tak gandeng tak tur nyolong apa-apa. Sembrono. Monggo pangapunten Pak Kris, mboten ngirani raos hormat subasita sopan santun kula ngaturi panjenengan tindak. Namung nyuwun wedal sabda sak kecap napa rong kecap saking panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng derek daya ingkang hadir wonten dalem kula, kula pilih wonten kelepatan tingkah laku kula tak keluarga nyuwun dugi pangatur sami. Alhamdulillah nggih Pak Kris. Kok bisa sampeyan ngatur mawon? Mawon. Alhamdulillah Ibu badhe nambahi numpangi pangandikanipun Bapak. Kok ditumpangi. Bapak badhe ngesaken menapa? Tayasih menapa? Pak Loh, niki lagi Pak Eko sampun niki kok mboten dipun Ya ora no. Pak Sukses menika suatu surprise bahwasanya nimbali menika katakan lautan. Lah iya sebabnya Mas Niku sendiri gluduk.
Kowe mau ngawur. Iki ora kok sinden gluduk. Iki pengusaha kenok. Jumrang jen. Iya to sampe iki telepon ibu telepon Pak Aku Joko. tak ngene. Iya mau. Tidak bisa berlaku, tidak bisa berlaku. Punya wangi, gue tadi kita semua baikan. Ya ngene Dek. Ayo Dek, enggang ngadeg. Ampun cemburu, ini betulan angin. Masalah kok budi ngono. Ora lho. Bapak lho. Pak Kris iki lho wong diambung banci kok dipapakne. Kaya-kaya iki wis berabad keluarga. Keluarga besar. Dalam. Bapak ki wis nganggep aku anak dhewe. Iya, Pak Len. Aku nek buku ki ya dikeloni bapak. Alah, kemudian kok kura-kura. Bangsane. Pangapunten Guru. Monggo Bu. Ngoten nggih. Sampe masuk cepat Becok pasrah dumateng kula kalian Mas Putu kalian Duk Manu. Nggih, suwun saged Pak Kris, mugi cinatep ngamal jariah panjenengan pikantuk piwales saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah keluarga ageng cinaketna kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Bangun Pak Kris, bangun Pak Kris. Bu, sembah pun saged Pak. Oh, ngagemi Pak, tembakipun awak Kula nyuwun Oh, siap. Nggih, Mbak Manu, Mbak Manu. Dipun tebangaken. Ya Pak, Oh, Mbak Manu. Nggih. Alhamdulillah. Bijeng anu Pak. Putranipun lampun rembakan dinten pun dados ganten pun. Juga sak kedisian liyane. Mas, ganti kabare sih, kacane sih. Saya selalu gitu. Ya. Monggo repot-repot kok Pak. Mungkin cerita Bapak nih, jangan jangan wong aja juga. Sampeyan iki nyapa to nyakani yo iki jenis sedekah, Mas. Lah yo sedekah kuwi nyaman kan bisa sedekah. Piyayi iki ora lokak saya kebak, ora lokak saya utuh. Nggih. Matur nuwun Pak. Nggih. Pak Kris makasih Bu, bangun Bu. Halo. Aku urung iki. Awak mulya ning dhewe monggo. Pak Bapak Tresno wis iki wis bisi aku, Mbak Manung tuwae iki insyaallah nyuwun nomor rekening. Rekening. Ya, Rekening apa? rekening listrik. Sampai disetok. Oh iya. Kata-kata. Nggih, Bu, bantu Bu. Pak. Panutanipun gubuk kak Sukara. Ikut mana? Ya. Oh. Yes. Ayo aku gandringan, Mas. Aku sulit mbok gandring. Gandring cengelmu. Gandrung. Dadi kadung Lah nek gandrung ki lanang karo wedok. Oh, iya. Lah awake dhewe lanang padha lanang kuwi gandring. Oh iya, waktu karena narik teh. Kalian gandringmu cilik. Ketinggalan siapa? Anggonku. Jangan ketara bang wis bulan kan. Ya. Manu. Kowe iki barang wayang diajeng pergi wae gawe aku. Oh, ya sing Nah, ngono. Terus bawa ya sing Sugriwo. Pergiwa Sugiwa kethek Mas. Ben ra apa kita kita kira tinggi. Lah iki senengane cipi. Masa cipi senane banci. Oh, ayo ngono kuwi. Aja be belajaran di metu. Belajaran karo banci wae. Rasiko Ora resiko. Engko nek pinter lagi rapi wedok. Bos, Iya sayang, kamu dulu dong. kamu dong. Oh, aku apa kamu? Kamu. Saya? Iya. Oh. Gila. Oke, suara lanang apa wedok? Beda saya. Yes. Oh, suwe ngono. biasa kompresornya lu munggah. Oh. Nek ini kompresornya munggah metu anine. Karo ngene jek mau Pak. Tak kira ini aku lho. Bimbingan iki aku. Pinten, Mas. Itu nek wis biro. Enon iki.
Ya. Kubu kasmara. Ya. Ah. Bukannya gue lho, tak cubes. Wah, istimewa ada suarane. Jajeng karo Kurang gede lho suaramu ki kaya anu ngono lho sing kuwi bawa. Diajeng garwanipun kakang diajeng Kanjeng. Kayak jangan ngomong ya. Neno nane Lingsem yang kemutan. ya tak wale Kemutan ki maksud kelingan ngono. lingsem Lingsam yang ke tak pikir kok sing nembang awakmu aku kan lingsem yang ngemutan gitu terus kok dia Semana tak sawan-sawan dari dia kandang. Ya Allah dengan koyo tuku merah. iki mana kaya Lydia kandang kaya iki ketoke wayu kene payuh kene gudeg. sing tahu Wis tau ngicikel, Mas. Saiki ta wis rada resik operasi. bakso lu kan Wis kengen wis. Lampahan kangkang Wah, ternyata Ya bisa jebret ta. Kok ya alon-alon to, Mas. sing inget mungkin lho aku kok sampe-sampean kok aku lek ra tresno karo kowe kira mung tak ngene Saestu ta, Mas. tenan kayu Ngono ku yo dirangkul tahu pindho. tahu lali ya aku ra geti sing iki ta sing tak geti sing magic Jolaya cangkemmu ketat kabeh. oh tahu kita tahu Ngono ki nek nggon kene lak yo ana Rama Sita. Dewa yo karo Dewi yo lumrahe kaya salimbit ngono. Salimbit kene. Nah, ngono ben ketok. Nah, yo makku timati. Tresno tulus nadyan ning Anjen ngomong gubuk asmara kelingan nalika sliramu karo aku pacaran nang asrama. Ning tengah gubuk. Terus bar kuwi ana Udah deres. Lah kok aku sabar bledek. Kae sake. Ya. Nah, jatuh ke sih. Gubuk asmara.
utawi bapakne Kyai Putri iki dijowo. Iya to, Mas. Mau sak kondange sampean iki tras apa Surakarta. Lah ngono. Bapak apa trah baru kelinding kok. Ora kok terus ngono. Malah gong suwung mbok. Niki saking penake musike. Lah musike nek wong Saking saking kompake Lo pakai musik bareng anu kowe jedak-jedik kira kuwi tarangan piye. wong wedok iki ora perlu agresif, alus, lemah gembulane. Ngono. Ora kudu terus arogan ngono kuwi. Ya rungono Mas iki. Kamu lho. Wong wedok iki kudu alus lemah gembulane loro ngenteni omah. Kabeh gue kaya wedok kabeh goblok. Jajari kon dhuwur mengso. Ora kudu ngono. Enggak isun penak ngono lho. Meneng bae ngene ya. Obat ngono. Kok cawetan. Sing bener iki sing pakan. Aku iki Lah iya to lagune piye? kowe iki sing ngripta lagu yen mirengke ya melu seni sairit iki bener. Ora to Mas bener. Ngaprek. Caketan kok iso. Lah trocoan kok teletan. Wong wedok iki sukune sing apik ora ngono kuwi. Nah, Wah, kowe itu sing arek jalunge. Pitik jago kok kowe ngapal kakek silo. Nah, Sampai istri kon joget ora kon dadi pawang ula luwuk. Masa baru lho. Ngerti kok Mas. Jajan. ya jadi. Rungu ora. Jadi rumah. Iya, Pak. Enak sorone. Apa, Mas? Ngawur ae ora. Kok wis Kita iki joget. dek iku selain sing muni wis operasi yo. Operasi apa? Operasi zebra. Ayo jajal bangun aja api itu ya. Isi Arep ngomong piye? Aku pun nek ngomong iki tak. Aku mau iki penasaran. Bisa ngobrol dong. Kae kan pengen ngrungokne. Wong kene. Wong kene wis rumah. Tahu lho. Enggak aku ra cerita. Terus dong. Tahu aku ngono kuwi melu campur saiki to. Enggak rangkepan, kudu gak getenge. Enggak rangkepan. Caket. Lah kok glodok. Kayak ciloko ya. Yo, sampean ngrangkepan dak yo. Rangkepan Bapak. Mosok to. Nggih pripun? Wis to. Tenang to ya. Yo, wis tenan kuwi. Oke lho. Rangkepan. Ora. Oke, ini disiplin, Mas. Disiplin. Iki guys soal bal-balan barang digawe. Kok niki teles. Rangkepan yo cek. Yo, Teko di teko satu lagi. harus kana. Enggak gimana. Ini kurang energi kok. Hah? Endingnya energi kamu harus energi. Ini nono ini nggak ngono. Coba. Apa yang jadi? Ayo Mas, ending ini nono ini coba ya. Gak.
Bareng mlaku mah kaya paling judul masak. Sampun Pak Eko. Matur sembah nuwun jenengan. Ya, sisi capek lho Mas.